Agih Potang lan Angling Darma. Monggo sawetara iki senadyan to Angling Darma Suramapan ana ing Malawapati. Lamun Malawapati Senopati Arya Siksara sengara kelakon kowe bakal bisa gawe gendro ana ing Malawapati. Maju kowe. Jogeto bakal kaya Eyang ora kuat maneh. Ampun nanti buka kesehatan ya. Mula ora kabeh. Muspro pamunto kowe sadang lan Eyang. Mergo katuning Eyang wis arang kandhang kaya mangkin. Mung wae sadurunge aku ninggalake kowe kabeh. Eyang meneh. Pijenenganku lan kowe sasongko. Golek ana kadangmu Angling Darma kang supaya kondur ana ing Malawapati sarta tutup ana benteng ana ing Malawapati. Aku wis ora kuat. Aku ora kuat. Aku jaluk. Oh
urip ana ing jagating bebrayang. Senajan pamung cedhak bapa manik suta. Satemah uripe bathing mati. Babar pisan ora ana sing kekurangan. Nanging Setyawati. Lagine to Kakak, yen sampeyan iki pancen ora ana sing kekurangan. Nanging kene apa sampeyan kok nur netes kelo kaya ngono. Jane sing kok pikir Anggonku netes kelep. Mung karena mikir babagan apa Kakak? kaku bele wewentehan sakjroning pangimpenku. Kaku bele wewayangan kang wewentehan sakjroning pangimpenku. Yo kene tansah tak pikir lamun kasenggo kuwi ana ing pangimpen. Nyatane babat pisan aku ora menggalihake apa sing sakjroning ana pangimpen kuwi mau Setyawati. Jane sampeyan kuwi ngomong iki apa to? Kene sampeyan kuwi padha Cedhak aku. Sakwise pirang-pirang dina yo gene aku mung kepengin nenangke pikirku, ngademke atiku. Aku kepengin mangerteni wewayangan kang cipta ing pangimpenku. Satemah dadekake nggonku ora bisa menggalih, ora bisa mikir. Apa kuwi nyata, apa mung kuwi mung ngaya-wara? Mosok to Kakak. Jane sampeyan iki apa? Sakjroning pangimpenku. Sadurunge kowe mangerteni, aku ramah itu. Yen adikku sing banget tak tresnani kepengin takon. Yo gene aku tansah tawang-tawang tangis yen lungguh ora jenak, yen ngrasakake dedaharan lamun kuwi enak tak rasa ora enak. Mula saben dina aku yen weruh sampeyan kaya ngene iki Kakak. Dadekke sedih sakjroning ati. Aku uga susah yen sampeyan ku susah lho Kakang aku. Sakjroning pangimpenku saya kadohan aku ngerti cah yo sing sak cakra panggilingan sumunah bareng aduh tak cedhaki saya cedak aku nyawang Nyawang apa Kak? wong wadon keng dawa rekmane sakwise cahya kuwi ilang satemah ing pengarepanku kuwi ora mung gegambaran kuwi nyata wong wadon keng dawa rekmane nanging bareng tak cedhaki babar pisan ora kumecap ora ngucapake nanging sakwise aku mangerteni wong wadon keng rekmane dawa kuwi mung sak kecap sakwise ngerti aku Heeh. nyawang saka pucuking rambut nganti sak isoring glamakan kembeng-kembeng netrone arep neteske lho sakwise nyawang aku udakara sawetara suwe tanpa kumecap nalika aku aduar nanging sak klimah tembunge Piye Kakak? aku ibumu Pancen kuwi wong tuamu. Setyawati Kakang aku. yo gene sakwise kowe mangerteni kagu bele pangimpenku wong wadon keng dawa rekmane sak klimah tembunge kowe anakku banjur satemah kowe kandha ngucap
Bener. Ngene lho Kakang. Sak tenane aku ki wis mangerten. Kahanan sing kok tandak kaya iki. Ngerti bab apa Setyawati? Coba kebloko wae. Apa ana sambungane kelawan pangimpenku? Pancen bener. Kuwi ngono ana sesambungane karo timbane sapi. Ini lho Kakak. Ki aku arep bloko karo sampeyan. Amarga aku ki welas karo sampeyan. Yen aku ngerti sampeyan saben dina kuwi amus sedhe rasane ngatine sampeyan. Saben dina amuk tawang-tawang. Syukur yen Setyawati ngerti panandang lenangsaku. Bloko wae. Yen pancen ana sambungane kelawan pangimpenku wong wadon kang rambute dawa. Panganggepe kelawan aku anake. Wong wadon kang rikmani dawa kuwi. Ngene lho. Bloko Kakak. wae Setyawati. Aku arep bloko karo sampeyan. Sak tenane sampeyan kuwi ngono. Dudu anake Bapak Manik Sutra, Kakang. Aku dudu anake Bapa Manik Sutra. Sampeyan kuwi mung anak timbal. Bapak Manik Sutra kuwi nemu sampeyan awet sampeyan wis isih bayi. Banjur sampeyan kuwi digula wentah, banjur disedulurna karo aku. Matur nuwun. Yen cetha kaya mangkono Setyawati, aku kepengin miterangan Bapa Manik Sutra. Yen sampeyan kuwi kandha karo Bapak Manik Sutra. Kandha karo sampeyan kuwi bakal ngalap patiku, Kakang. Ya gene kowe keweden. Yen pancen aku dudu titise Bapa Manik Sutra. Ing ngarep kowe kandha lamun bathik madrim kuwi mung cukup anak tiban. Apa ana kalamun aku kepengin ngerti sapa saktenane bathik madrim kuwi kleru Setyawati. Ya ora kler. Nanging iki dudu wektu tiwancine, Kang. Saktenane Bapak Manik Sutra ki ora kandha karo. Nanging bapak iki lagi wae rerasan karo Simbok, banjur aku keprungu, Kakang. Yen kok sampeyan takon mesti wae bapak iki bakal nesu karo aku to, Kakang. Nanging kabeh pangucapmu kuwi tak ugemi. Ngene opo? Yen kowe kaprungu dhewe nalika Bapa Manik Sutra lan Biyung padha rerasan. Yen bathik madrim kurang titise, Aku krungu dhewe. Aku ora bakal ngapusi karo sampeyan. Apa sampeyan ora percaya karo aku, Kakang? Setyawati. Nalika kowe isih cilik, aku sing ngomong kelawan kowe. Aku ngerti lagak-lagian. Senajan aku kelawan kowe ora sedulur tunggal bapa biyung. Nanging pangrengkuku kelawan kowe ora bedane kaya sedulur ketok kunir. Nanging Setyawati. beda karo aku. Bedane Sawise aku ngungkep kabeh tembunge bapak. Yen aku pancen tresnani sampeyan iki kaya dene kadang. Nanging sawise aku krungu kabeh tembunge bapak, anggonku tresna karo sampeyan iki ora antarane kadang-kadang. sing karepe kepiye Setyawati? Aku tresna karo sampeyan. Tresnane tumrap seduluran. Aku wis ngerti kuwi. Ora? Tresnaku karo sampeyan kaya antarane bapa lan ibu. Aku kepengin bapak bojo, Kakang. Kowe kepengin apik bojo. Piye Kakang? Setyawati. Sawise sampeyan wis krungu dhewe kabeh tembung. Yen sampeyan ki saktenane ngono dudu sedulur. Tinar buka lelakone bathik madrib. Ora ana sapa-sapa kejaba mung Setyawati jumbuh lawan kagubeling wewayangan wong wadon tengrek manedawa. Yen cetha kaya mangkono Setyawati, kowe jejering bocah wadon wis ngucap tembung tresna kelawan kaku. Wiwit dina iki lamun toh sinambungan kejaba uwal saka paseduluran. Yen pratelane kowe kepengin
supaya aku ngepek bojo. Seksenan jagat sak isine tak imbangi katresnanmu Setyawati. Setyawati. Piye Kakang Bademan? Rasa satka bagian sing tak rasakake. Ora bisa tak gambarake. Suwe nggonku ngampah. Pinuju aku mangerteni kowe. Nanging apa dayaku? Lamun wis tinggal buka lelakon. Sapa batik mati lan sapa Setyawati. Jebul ora ana sambungan sedulur. Gambung kelawan apa tak karepake yo gene batik madhep wajah saya nggoro sapa pawangan sing bisa nyempal bau kiwa tengene batik madhep ning kono penduduhane ora mulya kowe yen teko kaya mangkono Setyawati antarane batik madhep kelawan Setyawati wis nyawiji. Kaling-kaling ono kuno kontras nomos tinggo nyabrang segara nadyan korban jiwa Rasasat ora bisa pemecap. Sakwise aku cedhak lawan sliramu. Kaya ngono. Eman lamun aku ngedepke netra. Nanging Kang, Setyawati. sakwise awake dhewe disesambungan resmi. Aku kepengin lelaki karo sampeyan. Ayo, lelomban nomor ini soal. Sakwise aku bisa ngrasakake wanita
ora ketan aja disengguh yen ki bocah wadon kelemeran. Ora. Nanging sawise aku iku pasrahke jiwa lan raga bangsa. Apa ya sampeyan iki bakal sedang menapa? Yo gene dadak duweni panyokro sing kaya ngono. Kok kek sampeyan iki ora malah aku bakal mundhak. Sineksenan Bapakku Ibu Pertiwi sakwise aku nyecep maduning katresnan awujud kanikmatan. Yo gene kuwi dirasa pasan sumelang. Batik madhep ojo kok bandingke kelawan bocah lanang liya. Aku salah sawijining bocah saka Pagulan. Aku bakal mratelakake lamun kowe ing mengkone karena tumindakku nganti Setyawati ndarbeni utawa saora-orane aku kepengin sing tanggung jawab. Kaya ngono. Iya. Nanging aku wis ora percaya karo sampeyan. Yen kanggo ngandelke kapitayanmu lamun Batik Madrim ora bisa bebrayan kelawan Setyawati. Kedung Batik Madrim ora omah-omah selawase. Ora mung sampeyan sing bisa sumpah kaya ngono. Semono uga Setyawati. Yen aku ora nglakon urip bebrayan karo sampeyan. Kowe becik patiku bakal pati obong ta? Pati obong. Setyawati metuwa saka Grumbul. Mboten wonten lho Bapak. Manis mboten wonten. Madri. Aku wong tuwa aja tok apus. Kene dudu panggonane wong lanang. Bali Setyawati. Bali Setyawati. Bopo pengen mundhut pirsa marang kowe. Bapak manis. Wiwit saka wates pertapan Untarayana. Inggih. Ana runtek umbul-umbul. Godhong pinajang janur dilempit. Bandera dikibarake. Sakwise munggah ana pungkruk Untarayana. Ing kana ana pring tata rampak ditaleni dadung. Diarani blabar waja kenteng kawat. Ing pinggiring bunuk gunung kae ana wilanganing Kanoman sing padha nganggo barak. Lho jane ana apa, Madri? Aneh kenungan kowe. Pangapunten sakderengipun menawi Madrim sampun kumulancak.
Awit menawi sampun kapacak peranganipun Kanoman Muda Taruna ingkang kepengin nyedhaki wonten ing papan dunung ingkang sampun samapta. Kenging menapa Madrim nganakaken sayembara? Kowe nganakake saya giri. Inggih. Sayembarane apa? Pangapunten. Sinten kemawon boten mawas. Ingkang apawaan jalu ingkang saged nyempal bau kiwa lan tengene batik Madrim unduh-unduhane Setyawati. Arto dadekke prawan kawak ajimu. Boten Arto gawe geger Untarayana. sanes, Bu. Rungokno Madrim. Bapa Manik Suta. Wiwit saka Mamenang Malawapati nganti Malaya Kesuma. Kowe tak tatah kanuragan wiwit aji malih warna labak pangantol-antol sarta ajina rantaka. Sak jagat kene ora ana sing iso ngalahake Madrim uripku. Ya anakku. Lah nek kowe pasang sayembara arta dadek napa Setyawati? Bapa Manik Suta. Ya, Anggenipun menggalih ampun wonten ingkang kacecek. Sak dhuwure Gunung Kae. Menika tasih wonten ingkang nginggili. Boten benten menawi kasektene batik Madrim. ya. Awit kula macak sayembara menika boten waton macak sayembara Bapak. Anggen kula menggalih kanthi wewatonan. Oh, Sinten ingkang saged ngalahaken batik Madrim tertamtu badhe mboyongi kadang kula sedulur kula Setyawati. Awit menawi ingkang saged mimpang lan kalih batik Madrim tertamtu badhe jagi kawilujenganipun si Adi Setyawati. yen ngono kowe percaya getak ing kodrat garising pepestet. Leres kemawon. Ilusi jalma tantena kini. Menika leres. Madrim, Bapa Manik Suta. yen pancen kowe yakin tembus saka naluri lan batinmu, kowe ora selak marang kananing kodrat, rungokno Bapak. Madrim, pilihno jodoh adimu Setyawati sing iso ngayomi bapakmu. Eling-elingan, yen kowe ora selak batinmu, aku bapakmu kondo. Madrim, golekno jodoh Setyawati menungso sing bisa ngayomi Untarayana. Kabeh pangucape Bapa Manik Suta satemah kaya juwing-juwing atiku. Ya geni ora. Nanging nggonku macak sayembara kuwi ora waton. Nanging nganggo waton. Sak ora-orane sapa sing bisa ngalahke batik Madrim. Bakal urip bebarengan lawan Setyawati. Lamun toh ana sing entuk kamenangan, bakal pasrahake Setyawati ana ing tangane pawongan sing bisa ngalahake batik Madrim. Bener. Wiwit saka negara Tapangin Iya, tumuju Negara Segara. iya, iya. Saben gelanggung perapatan, saben protolon koyo plakat. Sing ngono niku piye? Sayembara marang sapa sing bisa nyimpalake baule. Tangenan kiwani Pat Madrim, unduh-unduhane wanita sing Setyawati. Bener, ora kler. Sapa jenenge? Sing macak sayembara ana ing
Kuntara. Ya ya. Batik Madrim jeneng. Kowe Iya, sing nibake Senggur. ibadah. Yen kaya ngono aku kepengin ben bojo Setyawati. Sadurunge kowe muku sayembaraku, boyongi sedulurku Setyawati. Jenengmu sapa lan saka ngendi Pak Pandunung? Ana badhong jenengku Ana Badok. saka tapakane. Mula yen pancen kaya ngono majepan mantep. Madrim, Iya, aku ngleboni sayembaramu, Madrim. enten ana papan kang wis tak cepake. Ya ya. Ning kono rantinen ora perlu suwe bakal tumuju aku saka pawan kene. Tak